Mbak Haji Wardia bareng Ibu Haja Nasir. Bos Topol, ayo me. Kang Kasdawi, sing dia mobil melenos. Mama Anis, Kang Adi, nama Sesi, Ayu Surtini, Kang Majikanom, sing dua rental boy, Mama Evan, Bapak Tuane Kinai, sing dia mobil melenos. Kang Ibu Abid, sing dia biliar. Happy Salon, Mimi Yani, sing dia Taiwan, Bunda Sukasi, Mama Nova. Harta tahta orang masalah, kula nerima apa anane sampean, karena kula ngerasa demen, ngerasa sayang. Abah Geri. Sepira gedine dubur jabatane, mamae putri, mamae putri ku sayang, mamae putri, sing paling emang. Papa Ibilkis majikan nom, mama putri. Papa Ibilkis majikan nom, mama putri. Papa Ibilkis majikan nom, mama putri. Papa Ibilkis majikan nom. Abah Geri. Senuru pendamping hati, sing setia sampai mati. Dijelas katon anane, kabeh ananing dheweke. Kakang aja ninggalaken, nok ana dheweke. Nok ana sepira gedine dhuwur jabatane, kula nerima apa anane sampean, sing tek jaluk cuma siji bareng nerima. Masih spesial buat Bapak Haji Wardia, Ibu Haja Nasir sing dia mobil melenos, Kangge Kang Kasdawi sing dia mobil melenos, Mama Anis, Kang Adi, nama Sesi, Ayu Surtini, majikan om, Mama Wika, Papa Wika, Mama Wika, Papa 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 Wika, bukti cinta ni sampean, Papa Wika paling sayang, halangan gunung sekarang, beli bakal mundur selangkah. Nok ana sayang, nok ana, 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 nok ana. Jabatane percuma yang nggawe lara, sing tek jaluk cuma siji bareng nerima. Nakaris Mimi Abraham.
Yang paling sayang.